Apa. Rian yang baik, terima kasih sudah mengajak Guli, rindang dan saya. Heeh. Udah enggak. Eh, enggak. Bisa. Coba-coba coba. Apa doe, dah? Iya, toh. Arep gua potong duitmu bayaran. Mami le. Mami le apa? Weh. Hmm. jadi. Jadi. Kapan? Nek Jumat ya Sabtu, pokoke ngenteni deke nanu. Ipul. Ipul. Langsung ke rumah Rangtuanya ya? Iya, Cik. mau merapat? Sangu-sangu, Bayaran Dua digit, Cik. Alhamdulillah. Sabi. Dua digit Yang cahat. Oh, dua eh, yang dua, dua digit? digit. digit yang... Wah, dua digit. Satu-dua Aku noloh, Cik. Iya, toh. Satu-dua. Bayarannya dua digit, <laughs> <laughs> Rian. <Bayaran> Ngaku. <Satu>, dua. <laughs> dua digit Bayarannya <laughs> ngeri. Darpungnya Kalah. Nanti <laughs> jadi Kaca 500 to ya. 1 juta. <laughs> <tğer> kok kelaku kok. Bayaranku kaca saja 500 ternyata ame darwa ngeri ya mbah kambong dan istimewa. Alhamdulillah doyan mm. diceblos. Alhamdulillah. Amar rezeki nek. Kuwat ya? Sampai nengko. Heem. Kuwat. Lanjut. Karo lima tambah rezeki oplo. Nah itu rezeki akeh cewek sanjai dari Kone wong wong alhamdulillah yes, terus tuh aman eh kemarin ada yang terima kasih kepada mas sopok yes, pokoknya. yes buh mas sopok suparlan roy yes. jadi sudah memberikan kelebihan dan tapi tata so anp ini berani anp nya gua mangan serbu rezeki terus pokoknya alhamdulillah rokok yang baru ya gini mm -hmm. rokok uji sadar Rokoknya rokok yang baru aman aman. Gedang. Yeah. kamu naik apa? Oh ya di ki <laughs> Kita naik apa? Iki soal e mung Berapa? Yeah. Bagian admin dan manajemen iki soal e. Ngelu de. Aku okay. cemejak mau marda anu bega kamu itu belajar akuntansi. Ya yeah, balik anu meneh, balik Balik sekolah bien ya? Hmm, -mm. ternyata kan ilmumu ilmu jaman bien untuk mm -mm. sekitar sekolah itu mm -mm. bisa digunakan mm -mm. untuk berhitung, audit. Hmm, -mm. <tuh> tapi berhitung kan agak duit deh, susah. Ya ditulis toh sementara, nah, waduh caranya kasbon, mm -mm. utang, orang bayar. Biar sekolah ekonomi kan toh? penting iya. alamatnya jelas, yeah. nanti pas wajahnya, anu... Berhitung duit, bingung apa itu ekonomi kan? Jadi, mana di COD woi, itu. Di COD itu. Kirim transfer kaustok air gitu, nek, nah, opsi, nek. Yanga si singkir luar negeri, cek udin lah sama. Duh, enak, si kirem o, kirem kirem kri, bang. Iya, e, iya. Enak singkir takut begini, weh aku, ikut tenanan, bora. Singkir ngongkong. Kirim simbat weh, jadilah. Kirim bocok, simbat weh, gang, pirok. Itu singkir ngongkong, enak, cek opsi, nek. Tawar, enak. Itu ngongkong, gitu, ngongkong. Itu mames, ini, di... Ngongkong ini, garing ini, piye, sih, ya? ANP Store sudah rilis yang wajah warna hitam nah. jadi oh, ada Masih dua apsi ini loh no, ceh, masuk ke cak nek, yes. datpeng lep wewayai, goyol-goyol, goyol-goyol serius? serius, serius. gilek nah, no, duit ke yob, iya ya ngaji ini lah iya, ngaji menghargai loh ceh masuk ke jauh, ngawur nek, niat pesen anak wajah malah bayuh, waduh, ngawur-ngawur ah. kowe ngelik rezeki. Iki serius ya. Yo Apa? yo yo, C. serius kayak pesannya yang serius. Lah iya kuwi lho sing anu sing... kaya guyon kaya oh, hmm. serius-serius. Enek nah. Enek dinone, Bro, meneh ngelik rezeki. Nek waktu kita kadang harus santai dan guyon. Hmm, guyon loss enggak apa-apa, biasa okay. nang iso yo, pas enek ngene Osionfish. serius serius mugo iki masalah iki ae aku orang sampe nek kleru sing tukang sing tukang nulis iki ben dak kleru iki juga asli kadae selesai 100 selesai 100 iso geger 100 ribet iso geger masalah geger orang diomongan ngerti geleman ngene-ngene ngente duit jadi ini gajimu yang dua digit mau dibawa ke 2 <tuk> <Dua> digit. kepala 2 ngono lho. digit ki aku dua titik di belakang koma pri tapi satu titik terus belakang koma. Ngene ngono bos. Nol ilang Berarti kayak kesandung kayak berarti mak nah, gluduk terus nglundung. Tapi <tuk> <Nah, tuk> masuk ya. Alhamdulillah masuk santri. Bulih gak iki? Oh esuk mau wis ngerti sok ira. Neng ateh saira. Ha. -ha. Saira. Kala nek neng ateh. Urang adus ateh. Ura. Jam pire mos, setengah sono. Iyo, saira. Pot saira iki aku. Wis dicupuk roh. Oh, opo Malah ta. Oh, masih blimo lho aku. Wis malah ngen aku langsung entek lho. Kepotong. Ya, alhamdulillah, cuy. Kepotong utang. Heh. <laughs> ya, alhamdulillah masih kepotong ya. Nek kepotong utang ya jangan anu, Cek. Iki padha ayang. Oh, atang tenan. Are tangune Andi ya lo. Apa kancana. Yo. Tapi ora apa-apa, kadang e biyen wae wong adewek kowe sing bojangan nemumet wani njupuk cicilan lo utang-utangan lo. aku sing wis keluarga kan Aku, gak wani nek ngono aku ya gak tapi kabeh-kabeh kan wis butuh yan. Lah dini enak. Lah mbok takekni. di apa ki enengi kuwi ya di tawani ya di lah buh, hmm. ngga pie-pie naik gerayah-gerayah, naik anu hmm. benulan, naik golek no apa ki jenengi cicilan, yang penting BCA wing ke lo yan, penting bank cicilan ajek yang hmm. penting kan ajek bayar adi. jadi yang mau juga saya kikan sedang inflasi ya lo yan duitmu orang lima ngewi -nge telung tahun kepungkur, 3 taun kepungkur sik ngalami adhi 5000 iki aduwe ngopi sik. Kopi sak cingkir, rokok rongler. Kuwi wis jam tang jam di neng kono lungguh. Nah saiki dwek cingkir karo rokok. Wes. permen sugus lho. Oh, kopi 3000 aku singgir. Rokok 3600 lho eh. iki. Ning le mata uang e bener padha tulisane 100.000. Tapi ajine. Tapi ajine wis ora eneng. Ngono. Oh eh wong samang sinawang, Bro. Wis persiapan iki berarti. Kaya ngakan kamu bawa besok apa ngono Mas. Gak, gak kiro opo-opo aku. Ngobrol atur-atur cok. Maka dhek dhek gawe godhong anu Godhong. Lupket Lupket Ini ko jenih mangani panggang enak ini Ujah tamu panggang juga enak ya Kurang juga jepuk ya Tapi ya Rokal masing ya Yang Rokal masing ya Malah dos waw Dureknya kan sawaya-waya Dureknya kan Sawaya-waya Yang mana tak ada yang pesen kaos anu ya, lho, lagi bagi anu. yang sudah Nnggul, pesen kaos tolong di SS bukti transfernya kirim ke admin. Nemu kene kirim bukti transfer ora tak catet. Sabar, penting Bagian-bagian bagian depan, bagian bagian tapi ya bukti transfer sing iso iki tulis. Nek kene bukti transfer ora perlu sini. Ninggi duduk Andi. tapi kan, mungkul kan, ngga jadi lamaran apa waj keblik ngelamaran eh? masa pona, pona ane berlamaran masa kero tiba-tiba keblik ladang keblik muyo, keblik ngising ya naho iyo berayang? iyo sadik atanya di si Irian nih nah itu mah mau di di wong kacek umur yu jik menang kue lo kan iya nyi itu kacek setahun namih woy takwes nga likur darpang betul-betul wak kacek kue rang tahun ya? kuak iki. Cara wajar ya. Iye wajar lah. Tapi wis keblit ya. Ya, kepel-kepel Anak terakhir, Bro. Nomor loro yang Rabu duit Bro. Eh, harus digas ya berarti. Eh. ngebut entuk duit challenge-challenge challenge. Challenge ini. Mikir opo-opo. Enggak mikir opo-opo. Wis Ini tujuan utamaku wis tok. Enggak. Amin, ngene hmm. dah. Ya iya iya iya. Ya, ya, ya. Yes. iya. Ku to fiye akeh mosare. Gandol wong anu ae. Iya aku tok. Wong tuwek gak ya, ya gak tok, gak selama, nah, ya, semangat nah, ini konten. Iki semangat aja aku iki. Senangane kondang. Ayo, utange lo karo direngkas Aku lo cik rotok suwi, tengah tahun leh, weh karek bro? Orang cicilan cik Orang cicilan santang barwis, aku cik niliwati bodoh berang leh Bodoh karek berang Wimbi ya nek, ngeganomah kek kan Pesara popok pokok KB semua itu kan mem membuat kita itu semangat kan Ada yang diutang wimbi semangat kan kunyaur Nek nah, usaha pia caranya apalagi yang penting ada yang isong tangan Eh isong golek noh, isong golek nyaru tangan ono ketang ketang rokok adi ora kantu heh mas no hmm, no, no, no. no, yo perlu disyukuri yo Cuma jangan sampai Ada orang yang ber, yang berbuat baik Cangin pada kita jalo. ya aja mbok manfaatno heeh oleh santai wae ngono Jangan uh, terlalu berharap wong aja. Dene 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 kono ngekei Dewi ya diterima. Karena apa, itu, kan kan sama, itu gak jalu, gak jalu aja sama jalu. Sampai ponah. Nah, Dewi dikasih kesempatan adimin, Mas yo ngumpul wong papat iso rasa susah-susah. Ngono lho. Malah saiki jorat tekan dindi. Wis ngora terima kasih sudah menonton vlogku di siang hari ini. mungkin dari terus nambah kanto karena mungkin kanto akan meluapkan rasa emosi senangnya karena tidak lunting terus berbuat baik karena kebaikan pasti kembali pada kita sendiri terus dukung semua youtuber norjo jangan lupa subscribe like comment and share assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ter